kamu tekamu tolu ono ing jurang borong gini pengestune kang togok selamat tekaku kang aku ngatur ke bektiku katur ya kang togok mbak tompo ora kok kaya ora kaya biasane kok kaya lesu kaya ora duwe kreket lan sarengat semangat nggone kang togok manem bromo kelawan rawing ratu agung sejagat mbora leman lu ya panjen bener aku ki janjane lagi ngloko lah ngapa ora kok kowe kok saiki kok aleman kok rupamu kaya gendut dalang cong waidut ae karang ya tukule rambut ki ora ajek ning ya ora apa-apa malah tambah bagus lah iya lah ngapa jarene dina iki kowe nyangseni karo aku golek bendoro anyar golek raja sabrang didadekke bendoro men penguripane iki lancar jane ngono lah kok ora sida kok malah begogok ning ngarep omah aku ki ora mikir karo awakku lah mikir apa prasaja wong kancamu ki ya ming aku nek kowe duwe bot repot ya mesti tok kandhake karo aku to Kang semono go nek aku duwe bot repot ya tak omongke karo sampean diudari bareng-bareng ora kaya biasane anggremu ni golek juragan anyar iki mempenge ora jamak-jamak lah kok saiki kok mlokro iki jane sing tok pikir apa ora kaya biasane aku ki kok gagah simpen ya lung impen apa impen sing ana magepokan karo sedulurku sing wis suwe banget ora tau ketemu kowe ndek sedulur to duwe no sapa sedulurku ana ing donya iki jane ming siji sapae ya kuwi Semar loh Semar kae sedulurmu to kok kae adiku weh ayo mula kok nek petruk gareng bakong ketemu aku kok le mrateli sandangan sak penake dhewe ayo kaya ngono kae pambegane anake Semar monggo Semar kuwi uripe ning tanah Jawa kowe karo aku uripe ning tanah Sabrang lah kok dadi Semar ki manjing ning impenku lah kowe ngimpi apa perkara Semar tanpa kanyono-nyono Semar ki kaya numpak perahu loh ana Sumatera apa? Ora lah kok numpak perahu Semar numpak perahu aku ngawat-awati saka pinggiring segara ora nganti kanyono-nyono perahu kena ombak gedhe Semar kendang kapracondang aku bengok-bengok sak seru-serune mergo weruh Semar digawa dening bantering alun ning Semar wis ora keto kaget aku nangis tangi turu ngandian mongko ora tau ketemu lah kok dadi barang aku ngimpi babakan adiku lanang Semar kok nganti mbrebes mili impen kuwi werna telu kok titiyani gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dase impen titiyani kuwi wancine jam 09.00 tekan jam 12.00 kuwi ming wong duwe kepinginan sing ora kelakon tegese wong lindur wong ketonto upamane kepengin tuku penganggon mongko urung kelakon nganti ketonto kegawa ning ngimpi kuwi jam 09.00 tekan jam 12.00 titiyani gandaya niki jam 12.00 tekan jam 02.00 kuwi impene wong turu wong ki nek ora ngimpi jam semono kuwi ngibarate wong mau wis bisa disebut mati suri malah kuwi ngerti ngerti lah terus impen sing pungkasan ya kuwi pospo tajem utawa kadara dase kuwi jam 02.00 bengi tekane jam 04.00 esok kuwi impen sing bakal ana maknane aku ngetangi gregah kuwi wis krungu kluru ing jago lah nek ngono impenmu kuwi klebu impen pospo tajem utawa kadara dase kuwi impen sing ana maknane terus maknane apa lah kuwi sing aku ora ngerti wong aku ora nggawa bukune mangka biasane aku ki nek ngimpi mesti tak tilaki nggon buku nek ngimpi segara kuwi ya paling ora nol terus nek kapal kuwi papat ya tukunen bolak-balik kok mudar ora
Wong ngimpen kenalan kok malah disambung rapat ke sing ora-ora. Lah aku ya ora dong kok. Ning saya suwe kok atiku saya melang-melang kaya ninggal jejabang nepi ning Balimbang. Ku kene ngopo-opo ya, Lung. Lah wong ado puruke kok kowe iki arep ngopo? Upama kowe iki tekan gone Semar arep ketulung karo Semar ya wis kesuwen to, Gek. Wong tanah Sabrang karo tanah Jawa ki dadak liwat segara kok aneh-aneh. Mbok ya wis ora sang gagas sing werna-werna, gagas karo uripmu lan uripku ayo golek juragan Ratu Sabrang sing anyar terus diderekke. Wis ngono wae, netepi karo kewajibane awake dhewe urip ning alam padang minangka dadi batur sing tukang tutur-tutur karo bendarane awake dhewe yen ana tumindak sing ora bener. Kuwi kewajibane awake dhewe ora sang dadak aneh-aneh. Lah iya, lah iya. Ning kok atiku ora kepenak, atiku krasa ora jenak. Ora sah tok gagas, wis to. Nek tok gagas terus-terusan malah ora prayoga kedadeane. Wis saiki ngene, budal kowe arep ngajak nendi? Ayo tak dereke. Perkara ipenmu kuwi sisihno saka rasamu. Mengko nek kesuwen kowe karo aku ora netepi kewajiban, malah ngrekoso. Nopo duka saka dewa malah ora kepenak uripe awake dhewe lho, Gok. Ing tokok yen malegak legok trembilong kang soro wito ong ing ong jaringan terus beda itu lalu togok itu ini lalu bilut kedadak ing mletek-mletek saking katebian numurupi lenggah iki ora togok satu goro. Nah, canda we wok. Aja kaget wae aku sing teko, anakmu lanang anake Semar Bagong wae aku sowan ya wae togok sayangku. Ngratya makiri rero nang kono magawya kelarira wang-wang ngong makiri rero nang kono magawya kelarira wang-wang ngong iki ora pangling rak Bagong to. Heeh, wae. Lho kok tekan kene. Ngrekoso e goleki alamatmu iki. Lha nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula, ku katur ya, wae. Ya tak tampa. Wae dan we tambah sugih. Ya mergo saka le nyambut gawe nderekke ratu-ratu Sabrang. Heeh, ora ling lho, wae. Lah mung sugih iki nyutuk ya mburimu kuwi to, Gok. Kurang ngawur iki Pak Dimu bilung. Wah, iku brengos barang saiki. Samet kowe, Gang. Samet, Pak De. Ya syukur. Karo sapa dhewe? Lah kok dhewe kok dulur-dulur ora tok jak tilik karo Pak Dene. Sepisan aku tilik kawi dadane Siwa Togok. Heeh. Angka loro. Kowe ndedet ora kok? Kok
makan duit. Kowe sandangmu tuh gebiarnya kita anak saya kowe serodo mukti. Mulu nyambut gawe sing apik, nyambut gawe apa wae iki ditememeni, ditenani. Mergo kuwi bakale awuh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe mung tok sepeleke arep nyambut gawe apik kaya ngopo ya rezekine bakal rendet. Nene nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awuh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Tegok. Yo. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, Bu. Arep apa? Arep nangis. Nangis mergo kowe tau nangis ya, Bu. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku kira kepengen bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripane para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewa Ndaru karo kayu Jaya Ndaru. Hooh. Siwa ngerti? Ngerti, kuwi papane nang kayangan. Terus saya tak takon karo Watomi. Togok. Togok. Nek apa jenenge iki? Siwa iki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor loro bapakmu, nomor telu Bathara Guru. Bathara Guru iki sengetro bapak ya, Wong. Oh wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan seprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu iki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo di apa diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Wah, bener. Heeh, terus Bathara Guru rawuh nek nggon aku njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru dadi geger. Geger aku mungso apa jenenge dewa-dewa perang. Kula edan kuwi. Kowe iki mung ditakowani karo dewa. Nyatane menang kok. Iso menang. Ora jebul. Ora. Wah, telat lah muteka wae. Soale iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene lho karo dangan lagi saiki kok. Ya terus. Bathara Guru nyekel ces. Tria apa nah? Apa? Pusakane Bathara Guru. Cestri Sula. Aku melayu, gareng melayu, Petro melayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syaratnya apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patihku aku ikhlas. Nek kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Kakang Semar tak boyo ning kaya tak gowo-gowo. Ning kayangan tak cemplungke ning cawan kawah. Kawah Candra dimuka. Gareng nangis Petruk nangis. Gareng yo melu Petruk yo melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petruk digowo adimu sih sapa? Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang kawah Candra dimuka wae. Ngomong dhewe. Wah, cangkeme, cangkeme. Kono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkem kowe. Kaya torong. Torong dungulmu tenan kok aku ora ngapu. Lah iku. Ayo jan manuk moyo kuwi piye to yo karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi ya terus piye Gong lah aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwa Tegok gandeng kowe kakane bapak nek kowe ora mbelani bapak berarti kowe iki ora tresno karo bapak aku tresno karo bapakmu ha saiki piye carane Siwa Tegok supaya mbelani karo bapak wis gawe ngono wae. Nek sing ora gelem belani karo bapak, ora meng aku sing ora trima. Nek sak anak putuku ora trima karo Wataka, ajar dhewe kowe. Si wong sapa-sapa karep diamuk lho. Wis gawe, mangsulan. Gong. Apa?
aku wis sumpah sak jejunduk wis aku wis semoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus? Lah nek kowe pengin njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. Sapa ning kon munggah? Kuwi tuyul mburing kuwi. Milung. Milung. Milung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus? Kowe wae munggah ning kayangan. Wo tak suwek tenan lambemu kowe. Aku iki njaluk pambiyantu kowe kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sranane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu ning kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Gelem, wonten aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Raguyan lho, Gek. Serius. Tenan. Aku kudu dadi Ndara Janaka. Hooh. Iso apa? Lho, iso. Apa dianggep aku ora dikasekten apa piye? Wis nyenengke tenan. Tes-tes ngono. Lho. Padake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu, Gek. Cangkemmu kuwi. Kalau Pak Dino kok nyangkem-nyangkem kuwi ora. Sagu ora. Sagu. Nek sagu. Toto-toto. Carane piye? Merem. Hah? Merem. Engko nek bablasan turu, aja turu. Merem ngampet ambegan nak cipta. Engko nek dadi Raden Janaka, kowe mlebu metu kayangan ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. Heeh, aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Ning ora kayangan. Iya. Sanane nek aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Heeh. Kok tak munggah ning kayangan? Yo. Engko nek tekan kayangan tanjine lo Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik. Nyenengke tenan iki. Jame tak peke, Gek. Ojo. Anggere ngalem kok njaluk, ngalem kok njaluk. Apa-apa arep dijaluk apa? Waduh, untune dibehel. Geleleng tenan. Wah, gaya tenan saiki jan kemajuan iki. Ya wis men karang yo. Karepe mbok dimu. Mbok dhewe sing ngopo? Iso. Tapi lho. Apa kok arep dijaluk ora? Wis gak gawe dadi gawe aku kok gawe go ngejo kuwatir. Heeh, wis. Orang leleng naik ngono kuwi. Maksudnya? Kuwi kuwi tadi Janaka. Mulan mulan sangat jenis menyogang kemanusan. Orang aneh-aneh kok malah. Aku dewe malah nek roh rupane kaya. Bagus ora jamak. Togek. Lah suarane ketara. Wah, janange nyuarake Ndara Janaka iki. Coba nyuro. Togo ngono. Togo kekasaren. Togo kalusen. Togo coba digedhekke sithik. Ucel-ucelen. Patune lho kowe. Suarane lha nak ngono. Tuguk. Nah, semono kuwi pas. Ndara Janaka ana Tuguk. Tiji mantri. Nggih. Niki ponokawan sami dibuta Bathara Guru. Panjenengan kedah nyelametaken. Iwang pikulun manik moyo Tuguk sing wani mboyong Semar Garing kelawan Petruk. Aku tak munggah ning kayangan Tuguk. Monggo mawon. Sing isih tiket pesawat top.
bodohku. Andel ora wong-wong sembrono kok dadekke satriya serius. Ah mesti ora serius. Tegek. Punggok minggah tong kayangan kuwi wis jleh nyawang sato gatok-gatok. Iwang bikulun manik moyo. Ora nglepasake. Semar pitruk lan garing. Aku ingkang ora trimo tegek. Tantrimanipun Raden Janaka tekun bayar dua kali lipat. Luwe besar munggane kayangan yo sak karemu ora yo sak karemu. Tegek wonten dawuh. Aja ngono tegek aja jeleh. Ulun berangkat saiki. Nggih pun ngantos santos. Tegek mun Janaka kuwi nek mlaku kudu nganggo gendhing. Ora wis iki, wis iki. Wis iki meng areng rusak tatanan iki. Subuh kasminto. Subuh kastowo. Nalikane. Wah, tembangi dhewe. Rahim dalu wa makuna sasa. Iki gerangan yo ora tanda kok, Gok. Wong Bagong kedadekke Janaka iki ra malah kae engko ditonton kawula ra do ngisi Sendara Janaka nek konangan sing asli piye? Mbok semen mutar mbok men. Aku yo sugah caturan ro Bagong ora mesake galo kae malah nyaruk-nyaruk lemah beduke ra jamak-jamak. Joget kok kaya jatilan kaya ngono. Wis benengke wae ngono. Ora ana apa. Kowe kan aku kok nampa duka. Ora, wis nek ora ngono ndak Bathara Guru tuman wae ayo awak dhewe mangkat golek juragan. Yo. Anggone panone lanane mabur anana anane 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 anana berka permanuke mabur bar wadahe saiki manuke mabur kabeh ya ben nalikane roh lali aku roeng dalu wong aku mang nyeneng-nyeneng kewe yoga ki gampang kok manjora ngantuk pukulun lali aku miang-miang berjiwatan boyo mirah boyo ing sun-sun remet dadiyo mecodot
Prabu Kulun kula ingkang sowan wonten ing Kaliwangan Suralaya Bulun. Kula ingkang abdi utawa tita pujang kula pun Janaka. Pukulun boten mangsulaken Kakang Semar Petruk lan Gareng. Kula ngamuk wonten ing kahyangan Pukulun. Mulat mara Sang Arjuna. Semuanya kang kemanusiaan liwat kene belok kiri lurus wae. Ora iso suno. Pukulan, aja lali meneh pukulan. Kula ingkang sowan wonten ing kayangan Suralaya pukulan. Kakang Badranaya. Lah kok kaget atiku Bathara Guru. Bareng tekan kayangan bebandanku mbok uculi, anak-anakku mbok luari. Iki jane karepmu piye, Bathara Guru? Kakang Semar. Sepinten kalepatanipun ing ngrayi tadah wadono. Kula ngremaos silepat lan menapa ing sampun kula aturaken dhateng resanipun Kakang Nayantaka nalika wonten ing padukuhan mring apus kawit menika namung kinarya samudana hanjajaki dhateng madhep mantepipun Kyai Semar nginipun bebantu dhateng Kang Putra pun Bagong. Piye ha Kyai Semar Kakang Badranaya kula aturi lenggah wonten ing nginggil sampun ngantos kados mekaten menika. Aku mbok kontata krama mbok kon nyembah. Aku wis samapta ing gati sawigeing diri. Nek pancen kuwi dadi sarana tumuruning Dewa Daru lan Jaya Daru. Dadi syarat srana Bagong kene bakal mbangun papan panggonaning para kawula kanggo ngundhakake marang uripe. Inggih. Namung semanteno Kakang Badranaya sedaya ingkang kula aturaken dhateng resanipun Kakang Semar menika mboten lair batos. Tegesipun sak mangke kula mboten darbi niat nyemplungaken Kakang Semar wonten ing kawah candra dimuka. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun tumindak kados mekaten. Jerjengan dika menika kalebet tiyang sepuh kula, kadang kula werda Kakang Semar Badranaya. Kuwi tenan apa piye Bathara Guru? Lair batos kula mboten badhe wantun matur dhuwur dhateng resanipun Kakang Badranaya. Kakang Ismaya Semarekoten prayatna samureres
Eko balik ong titiyoni gondoyoni Krisna Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing Kakang Semar menapa sampun laturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti keparenga Kakang Liyanto ka paring pangaksama dhateng klinduning patrap ing rayipun Jatimurti ingkang sampun wonten munjo aturasanipun Kakang Semar kados ingkang sampun laturaken wonten ing padukan pringapun ah manik moyo tiga orang ini babar pisan bumi kuncing langit kelap-kelap katun lirgin sanging risang mawe gandrum sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur ranyono lah kok semono semono becik ing atimu karo aku jebul sing kok kandhake mau mung lamisan ora kandhas tekaning batin kowe menehi pangapura karo aku lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu notohake nyawaku karo Bathara Guru ya adikku Manik Maya Dewa Darulan Jaya Daru tak jalu Bagong mengko ndak bingung urip dhewe neng pringapus Kakang Semar sejatosipun kaludangan ing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami kula nanggen kula kepengin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya sarana saged sak pejagon kelawan Kakang Semar sirmu piye Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap Kakang Semar badhe kula sugata dedharaning para jawata mlempertangga jiwulan jambu dipa nirmala supados sak mangke dipun daras sarengan kanthi kang rayipun Manik Maya miwah putra panjenengan Ula Garing menapa dene Petruk menawi mangke sampun tuwuk nggenyo adhahar kang seger nggenyo anginum tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken diwonten lan Jaya Daru kelawan pun Bagong Kakang Semar pancen kuwi lahir batin ya wis suwe banget aku rasak pejagong karo adikku Manik Maya nek pancen kepengin nyugoto karo wong tua aku mengkari manut Bathara Guru Surawati ngendika staken dawuh kula lang-lang yang dia mangu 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 kong Kakang Badranaya piye pasugatan dedaran sampun laturaken monggo Kakang Semar kula aturi ngrahapi ing langkung sekeca iki tenan to inggih lahir batos lawa gareng malah kabejan sing pinampa awake dhewe iki lho diajak kembul dahar bareng karo Manik Maya waduh kanugrahan ya turut wah ya mimpelen pertunggu jiwa karo jambu diponir molo reng wes ora apa-apa sing penting iso dahar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumrape awake dhewe la yo isin tok lilahmu kula semanggaken dhateng Kakang Badranaya kocak kacarita tanggrahita kula Semar nampi pangandikanipun Iwang Pikulung Jatimurti ing manis manuhara satemah dhateng tanggrahita lamun pelempertangga jiwa jambu diponir molo wis cinampur wisa racun ingkang niwasi dupi dendahar dening kula Semar Badranaya kula Ula Garing tuwin kula Petruk lak kapidoro wana kawan ketiga datane ngepur kodho sino anjula kepati wang pikuwun kanika putra Thank you.
saking langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe kandrung sabaran katul wukir moyat mayik saking jas baliwur berkencang ngaruh dayang mak pak pong bu bolong kali cedih sopa sih gawi lah kok mboten namung jagat ingin kelepetan betusanipun Adi Pramesti Bathara Guru nanging kayuwangan ugi kelepetan betusanipun Adi Pramesti Manik Moyo lah beripun ingin sekepet ingin ngerokok isi di pangkut dalam menikah sampun bombong marem bingah ini Adi Pramesti Bathara Guru sampun gak ada slogan yang ada semakantin lah kok ditemunipun menikah namung ngatur doro jambu diponir molo pulang bertonggo jiwa sampun pinaringan wisona cunan diwasi wakasan dados jalanan sekakang Semar nolo karim nopo dari Petruk ingin sama ke buatan emut purwodo sino Surawati wonten dawu Bathara Indra iwon tetimbalan pono kawan kateluni bandanan papan noneng pinggiring condro dimuka ulun pribadi mengku ingin bakal nyemplung ake kakang Semar garing Petruk oneng kalah condro dimuka Surawati das pundi tadi lah kok mekaten makaten pun Adi Pramesti Bathara Guru kakang Semar menika kadang paduka kadang merdo menika kakang Ismaya lah kok panjenengan mentolo damel cintrakanipun kadang piyambak namung betahipun panjenengan menika kepengin dados tiyang ingkang ngwaosi dhateng jagat mung jatosipun panjenengan menika boten ngwaosi ning sing kuwasane niku Gusti ing akarya loka panjenengan piranti ning Gusti sumados niti priksa dateng mubamu sing para titane kok walah kok kaya ngono kayangan kok dados reget kados mekaten awit makaten pun Adi Pramesti Bathara Guru menika kula mboten sarujuk kula mboten mathuk kakang Rodo menawi kakang Rodo mboten sarujuk mboten mathuk perkawis menika kula ingkang badhe nanggel sampun ngantos ngembe dateng kakang Rodo kula inggih badhe matur tunggak waru godhong dadap kula mboten badhe melu-melu mboten badhe garap menawi wonten menapa-menapa kula semangga kendhateng paduka Pramesti Bathara Guru kula ingkang badhe nanggel kakang Rodo kula semanggaken mboten manggaken nuwun bukulun kakang Rodo menawi wonten tiyang ingkang badhe minggah titahing minggah wonten ing kayangan ha kula sumanggaken ampun nang kejak omong kali kula lho kok ngater nggih jenenge wis ora iso dikandani ora iso dielikke nek wonten menapa-menapa kula sumanggaken sinten ingkang wantun minggah dateng kayangan kakang Rodo monggo dipun pirsani dipun pirsani kemawon kakang Rodo menapi kok malah wonten watu ingkang dipununcalaken wonten ing kayangan lah iki piye ana titah kok sangu watu barang weh sajake ora nrimake lakon iki kula semanggaken Rodo ya wis ana tanda-tanda ora prayoga dewa iki nek pangertine elek watu barang tekan kayangan pun menika klatri nanggel sinten kakang lah kula semanggaken kula ingkang badhe methuk titah menika monggo di Mikunjang kancing langit kelap-kelapaten lerkin sanging risang mawe gandrung Janaka Arjuna
kena ngopo kita satrio kok sangu watu. Namit pasang Kalimantabi tinepina ngilo duni maling tang tuang bulun kuengeng ngayah pun janokun ngabianto ngersumadu kewang adi bukulun. Iya Arjuna, soko ngendi Janoko saking sregin. Wah, mau diaruh rawe. Kok gak tuh minta elek mesti ya. Biar Janoko kaya ngono iki Janoko model ngendi? Bodhor Arjo sak prapta kita miring sambikala tansah cinaketing panguwasaning Gusti Pukulun. Wis ora nyambung. Apa sebabe kita sowan Pukulun? Mungkin dados ngawuningen ulam kepengker Pukulun dereng nyambayar kekirangan Kakang Rodor menika pripun? Ah kula sumanggaken ampun caturan kali kula. Eh Janaka kok tau Janaka kok dep kolektor iki ora ngendi? Sasi wingi ora bayar dengkule atas kuwi ora. Pukulun Arjuna kepiye? Mekaten inggih. Iya. Apa ning dadi sebabe Janaka kita munggah ning kayangan? Sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula konjem ing Bantala Pukulun. Ya ulun tampa dungkap angka kalih Pukulun. Iya Janaka. Kula madosi panakawan kula sapa? Setunggal Kakang Semar, kalih Kakang Garing, tiga Kakang Petruk. Kok Kakang kabeh iki piye iki? Menawi ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan. Ingkang sami mirsani dhateng lampahipun ringgit Purwosdarunadas nuwun. Kakang Semar nulo Gareng kalian Petruk menika dipun beto wonten ing kayangan Suralebaya. Menapa inggih? Kalersan mekaten Pukulun. Kakang Rodo, menapi Janaka nanjihaken dhateng pun panakawan. Amangga, mau dasare Janaka sing duwe panakawan iki Janaka. Nek panjenengan dak sia dhateng para panakawan sing duwe mesti ora trima mesti goleki. Lah iki paling dawuh kemawon. Pripun lakon sing sejatine ora sanggah dadi tutup-tutup nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko. Arjuna, Pukulun badhe tindak pundi kok? Alarmipun muni maknuk-nuk. Jalak kok ngrungokke arem barang iki ben. Wonten pundi Pukulun? Ya Janaka uwun prasaja kelawan jeneng kita. Mekaten Pukulun. Sinten Kang? Ambatan kula ambatan. Yen to Semar, Garing lan Petruk mapan ana ing kayangan. Samengga wonten pundi Pukulun? Kula sanget kangen kalian Kakang Semar. Kakang Semar ulun papanaku ning pinggiring kawah Candra Dimuka. Aduh Pukulun, menawi kecemplung kados pundi Pukulun? Pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar, Garing lan Petruk ana ing kawah. Sebabipun menapa Pukulun? Sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun. Lho kok mekaten Pukulun, menapa dipun boten dipun talisih ing langkung permati? Menapa lepatipun Kakang Semar Pukulun? Menawi Kakang Semar jar kula mboten trima Pukulun. Menawi Kakang Semar jeneng mergenayu kula mboten narimaken Pukulun. Iki kok swarane Janaka suwe-suwe kaya ndower ta iki? Balang ora kok kaya tuk. Edan. Berarti Pukulun ora taya Janaka kok berarti barang. Pukulun badhe mejahi Kakang Semar Garang Kala Petruk. Iya pancen mengguno. Welada. Menawi ngaten dipun kepalangaken kula nesu Pukulun. Nesu kok dadak laporan. Janaka nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa, nggih wong Bathara Guru ya lupa tenan kok. Iblis lanang kukur karepe.
Wah, iki jatuh kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulan Bathara Guru wis ora pantes dadi guru nang kayangan. Pukulan Bathara Guru pakartine sak ngisoring dilamakan. Tita ora luput ora kleru. Teko arep tok cemrungake nang Kawacandra di muka. Aku ora nrimakake pukulan sampean ora mbalekke Kakang Semar Gareng Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk neng kayangan. Arjuna, Arjuna. Apa? Apa? Kita wani karo ulun, sing tak wedeni apamu. Ora pantes pukulan minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa. Pukulan aku ora nrimakake. Purang balik ke Ponokawan, kayangan tak gawe sungsang bawono balik guntur geni guntur angin. Arjuna sirna lora prayu gori pun neng alam pada guntur geni guntur angin. Kencang aru dayang pak pong bu bolong kali cote sama singgal iki iki sing jeneng wong arep kewirangan ki neng kene iki Kakang Rodo ki menapa malah gumujeng ah nggih gumujeng wong sampeyan dikandani ya iso ora gugu sampeyan ora bener dibenerke ya iso ora gelem elu nyatane kaya ngene iki Janaka ora kena guntur geni guntur angin ora apa-apa malah katon mencorong cahyane Kakang Nerodo. Loh kok Kakang? Pukulan Nerodo. Ampun tumut-tumut perkara niki Pukulan Nerodo. Kakang Nerodo. Nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin. Kula dawahi cestri sula mesti lebur tanpa pantan poda. Monggo, monggo. Arjuna kula wonten dawuh Pukulan. Tak tibani cestri trisula. Kelakon sirno margolayu kula aturi namaken pukulun kula mboten badhe ajri kaliyan Cestri Amin Trisula. Trisula pukulun mati dening ulun keparat. Barang dibani Cestri Sula ratu momo klepat lunga saka kayangan. Pukulun panjenengan sinten? Ulun Bataran Rada. Pun Rada. Ya. Kok kaya jog-jog dengkulmu mlacak. Heh, diwe padake kaya teko ora. Iki sapa ta janjane? Pukulun kula ngabdi ingkang wayahipun Janaka. Janaka? Nggih, Permadi. Wilikiti Wilikiti Kumbang Ali-Ali Kumbang Ali-Ali Kumbang Madu dan Racun Iki kita enak delok suarane iki ya aku jane ora panglene ngarep bedhek kok wedi kowe iki jane sapa to Pukulun kula-kula ingkang mbayar pun Janaka Janaka iki bojone pira coba kadah Pukulun sing didhep ning Madukara pira Yayi Sendrobo Sembadra Sembadra Si Kandri Sri Kandi Sri Kandi Pukulun Manuhoro Laras Sati Laras Pelok Laras Lindro Pokoknya gamelan Nurasaidan Ini bagang lagi Pukulun Sanes kula pun jalan Hei serasa datang kamu sih bagang lagi Pukulun Bagang udah Pukulun sampun kados mekaten Orang aku ayo bagang lah kowe Gua jual sisa nuwe
kena kira ngamper tomong ngerkosa ya turun dulu ya. Lalu itu sandangan ini sekarang ngerti kulopi yang mbak mboten mangertos bukulun mergi kulotipun tanto sisi wotomi tegak togok nah itu ini ben menunggu ini orang itu gak betul guru orang kapok bukulun piye wong atuwa kita ulun wontenan wong atuwa kula wonten pundi Semar gareng karo Petro inggih bukulun dipuntun yang pinggirin kawah waduh Kakang Semar, Kakang Semar, ojo kuatir kakang aku ingkang bakal mitulungi karan kowe kakang. Nalika, es, nalika nalika ora kacek kacek kendang. Subang Wangaruno kati netra aning anggorapo sataning kukilo ringkani goro saketer kini dunganing kunglir wubu sing pini panco Kakang Semar aku ingkang prapto kakang aku teko bareng karo prapto kakang kakang Semar kowe tak tambani tak grayang nganggo tanganku muga-muga waluya nirmala temajati jati temal-mal nirmala waluya kakang Badranaya Aturaken panuwun ngeten sampeyan wis nulungi kalih kula. Aturaken panuwun Ndara wis nulungi kalih kula. Aturaken panuwun ngeten wis nulungi kalih kula. Ibu sebodho bodho. Sampeyan kok preso kula teng mriki. Google Map. Napa niku? Kakang Semar, kowe aku ngerti wae kowe nang ngendi Kakang Semar. Nek kowe kena apa-apa aku mesti entuk kabar saka kantor pos Kakang. Yok kiai kok kaya udu ya, Rek. Iki kok ndoro kok suarane kok kaya bar watuk to iki. Nala garang petereo. Apa? Ndara apa? Oh, segenah udu. Ndara kok ngene kok nganti ngik-ngik. Wah, ndara Janaka gundule atas. Eh. Ah, kowe kok dadi Janaka kuwi? Kakang Semar cangkeme sing apik. Iki ndaramu kok kowe. Ah. Kowe tendang modar kowe. Heh, suarane ora pangling. Kakang Semar. Heh, isih ketara. Kakang Semar. Ah tetep ketok ya, Truk. Kakang Semar. Aga geden. Slendhek. Kegedean kok sendiri orang aneh-aneh orang Kakang Semar ayo podo mapanono yang ngendiku jenenge ngendi teruk eh kok nggak
Selokondo Warubinangun. Ngopo? Kakang Semar boso. Kakang Semar ki wong tuwa, kena nggo patuladan. Ora boso karo bendoro. Dosa Kakang Semar tak sanggakane. Ora apa-apa. Ngopo ning Selokondo Warubinangun? Piknik Dharma Wisata. Saedan. Wis ayo Joko kean pertingsing. Pertingsing ya apa nek embok ora arti. Sing sok muni pertingsing ki ming Bagong. Asli kowe. Ambokmu todar kowe ketrucut cangkeme ra. Asem. Ayo Kakang Semar ana ing Bale Marti Kunda. Jaya Binangun Kang. Wis ben nek konangan sing asli diajar mbok men. Apa ya? Tarso madangi jagat tumungo-mungo paneng pucaing bukir marbab bang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung kulawan rom yuk gumulung mangung siring soto kulawa gambah ongke toro Arjuna ngunen paring adab netepi kalawan pangendikaning Nyai Dharma Aji Ngamarta lamun Nyai Punta ngempena kang lo sambung rapete kalawan Kakang Semar mula tumuli utusan karo aku karo Kresna kakangku supaya nyatake marang karang kadempel tinemune suwung ora ana pono kawan siji wae ingkang kemliwer iki ana ngopo Werkudara? Wah aku dhewe ora ngerti kula piyambak mboten mangertos lho sapa kae Soto laruto saking godo sang kuru kulo denamo doso sang sri kukulon kulo ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk iya Kresna Luntompo menolopo kukulon dini sumengko tindakipun kukulon sang iwang jagat Girinata ora memper temen ing atase sekawit wis gawe wiranging sang iwang jagat Girinata nggone mapan ana ing kayuwangen teko saiki mapan ana ing kene. Arjuna ora pantes sira darbi. Ya kuwi kanugrahan lelanging jagat lancuring bawana lampun kita Janaka wis mentala ngerang-irang sarta gawe wiraging para dewa. Kulun paring dawuh mekaten keparengipun. Kita ingkang sekawit mapan ana ing kayuwangen ulun mlayu saka ing Suralaya. Keplayu awit nggon kita bakal nyelametake kelawan Kakang Semar Garing apa dene Petruk teko saiki mapan ana ing kene niat kita pancen kepengin gawe wiranging Jatimurti ya ngono-ngono apa piye Janaka tolong ngendikane Wang Pikulun Jatimurti iki kok nutuh keluputan lawan Janaka. Wah, iya. Ngendikane ketok banget yen to kayuwangan ana Janaka ning kene ening Janaka coba to Janaka kae susulan dhisik. Yo.
sepat tanpa pamit. Iwang Bikulun jati murti paring dawu blingeng rayi sampun damel wirangipun Iwang Bikulun Bathara Guru. Cetha kayiwangan wonten tiyang mimbo dhateng rayi panengah pun Madukara. Ning ra ora grusah-grusuh kaya ngono to Janaka. Mengko mundak malah salah kedaden ora prayoga. Nggo pitung. Aja watur sakepenake dhewe. Kok ora buku lho kepengin nyatakaken ayo karo pun Kakang. Aku melu. Ngendikanipun Iwang Jagat Giri Pratingkah bilih wonten Arjuna ingkang wantun ngembari kalian kula. Kok ora Bu sampun dipun pambengi badhe kula kendharat Janaka menika kosek ta kosek aja kesusu. Kakang Semar, ana Janaka sing mrene ngembari karo aku. Kakang Semar bakal tak kembarat. Apa? Kembarat. Ambo ke timur. Bareng mataku kelilipen, bareng. Kelilipen apa? Kelilipen kewan. Mbok kelilipen pacul. Bareng yo sia-sia ro adine ora. Sopo iki Nalendra? Takon karo lho kosek to, kowe iki Janaka kok ora ngerti karo aku iki piye to? Oh iya, Dik. Iki sinuwun Prabu Sir Bathara Kresna. Wah, minggir tendangane. Kosek werku Dara aja kesusu. Iki Janaka lho. Koko Prabu kasinggihan mengaten koko koko petuk. Sinuwun Kresna kok ya ora paham-paham to ya. Aku dune paham kok. Mangapunten nggih, Den. Niki pancen mbuh kula kok ora ngerti dadi kaya ngeten iki pripun. Janaka ora gelem salin. Wujud sejati aja takon dosa tak panah. Nganggo Kiai Pasok mati. Mati dening aku. Apa to anggap aku ora pasok saben dina? Wong kowe nembake Kiai Pasok mati. Ayo tandang ana Janaka kosek, kosek. Wis to, wis. Arjuna sabar. Iki aku sing ngurus. Nggih, kok ora kuasa. Kowe rasa nesu mboten. Yai Kaipe. Kepiye Kakang Kaipe? Ojo ketawa. Aduh arep karo adine kok guyu. Wis kowe ora usah dadak ndelik-ndelikke aku wis ngerti kowe sapa. Sapa kowe ayo. Tak batang ning ngene apa piye? Batangan nek pancen iso. Kowe rak Bagong to? Duh. Bagong wae kaya ngene kok Bagong takono masyarakat wayang kaya ngene iki jenenge Janaka. Lho la iya ning kedadian saka Bagong sing ngomong sapa? Tak batang kowe aja selak, kowe Begawan Durna. Udu. Ngawur wae. Ngaku wae. Petruk dalem Kresna iki maliane Begawan Durna. Ayo diajar bareng-bareng kosek-kosek. Ngawur wong Durna kowe kecore ra melu kok. Wah iya. Ngawur ora.
Wah, Kresna ora iso mbadar kira tendangane. Kuse, werku Dara kuse. Wis saiki aja guyon, aku mau guyon. Ayo tenanan. Kowe bali kaya wingi ngene. Aule bali liwat endi? Loh. Lek bali liwat endi piye? Aku ora iso bali. Kakang Semar piye? Ah, kula ya ora wani. Lah sampean nuwun sewu. Wong ya ora prayitna ngoten kok. Mbok yo nganggo peningal batin nganggo permono jati. Anak kula kok iso glelenge kaya ngenten iki sebab yo apa? Ola dalah. Nyuwun pangapunten kula, nyuwun pangapunten. Sepinten ngarepaken kula diagung mangaksama Bu Kulun. Ya timba padha-padha. Bu Kulun kula ngaturaken bedi kula kunjuk. Ya janaka tak tampa ambu aku dadi wong ampuh. Wah. Asih prana kakekku aku ngaturke bedi. Kowe, Tru? Enggak yangmu. Ora iki. Aku ndoro werku ndoro muni asih. Yang ora asih to? Asih dasmu iki. Asih. Antel sisan kowe ora. Badar-badarke. Ora ono. Klawer, klawer pek ora. Ngomong senane ngawur ora. Iya Kresna. Ora dadi ngopo? Arjuna ora dadi ngopo? Werku ndoro ora dadi ngopo? Sapa iki? Eh, iki sak anake sapa iki kok? Eh, Bagong kuwi Sanghyang Bathara Wenang. Wah, ya ora terus mecingkring ngono. Sirah disungkemi anak bojoe. Meng dinyanyayo nek ora midak telek. Eh, Bagong kuwi iki dewa kok midak telek. Wah, wis kurang ajar temenan iki ora suara ngene iki rasane. Ayo, medhun-medhun. Kedangan Bagong kok dadi pakartine kaya ngono, Bagong. Ngopo? Eh, pisang yang menang cah cilik ya ini klicah klicik besok sekolah ora we ngarep ora mlebu meneh alasan mumet ta Bagong panjenengan edan tenan ulun ning teng momong lawan Bagong inggih pukulun mula Bagong ora kena loro sarta luput saka pepati merga saka ulun inggih Bu Kulun Kresna menen maring ajau manik moyo kae timbalana mrene inggih ngestaken dawuh patuk Hyang Adi Bu Kulun Manik Moyo nenten dawuh kulun sira jejering diwaning para dewa mbuya prayitna lamun sejatine ulun ingkang ngomong lawan Bagong duk nalika Bagong munggah ning kayiwangan mapan ning repat kepanasan ulun manjing sajiwa lawan Bagong mula Bagong ora temomo ditamani guntur geni guntur angin lan ora apa-apa ditamani Cestri Suluh sabab saka panguwasa ulun guru wonten timbalan kita ngerti Semar iki sapa Semar kuwi kadang kita mongko Semar kani ngaya urip ning jagat mergo saka okal gawe kita nggon kita tumindak dura lawan wong atuwa kita ya kuwi Sang Hyang Tunggal nganti Semar lawan kadang tuwa tinundung saka ing kayiwangan tumuli kita dadi dewaning para dewa apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan Badranaya teko atmajaning Semar Bagong mung kepengin wujuding pusaka kayiwangan ya kuwi ya dreden tontonan kang aran Diwandaru lan Jayandaru wae ora kita keparengake
yen pancen kita isih hawel saiki ngene ulun ingkang dadi wakiling Bagong ulun ingkang nyuwun Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru diparingake apa ora mbok wenehake apa ora ora wangsulan ngendi kon sang yang menang kaget e wedi aku ayo cangkemmu lah ana Dewa nang ngarepe kok bengok-bengok ora. Ngapunten nggih Pak Kulon? Ora dadi ngopo. Kita kuwi wong dugal kewarisan. Mekaten nggih. Meneke ora? Iya, Bagong. Ulun paringake sah sah. Oke. Pun diparingke Pak Kulon. Bagong Rampanana. Yen nganti Bathara Guru Cidra ora maringake Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru, ulun ningkang bakal duka kan Bathara Guru. Kapokmu kapan? Sane ora. Eh dicoba. Iya, Bagong. Mengko dhisik. Saiki? Iya, iya, iya. Kukulun Bagong matur saiki ya kudu tok jupuk saiki. Kers inggih kukulun monggo. Lho maju kok ancar. Iki dudu oncor nanging Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru. Bagong, dalem Bu Kulun. Tampani Bagong. Nggih, dadi syarat nggon kita mbangun rancak nuring sambikala wiwit purwa madi lan wusanane. Satemah bisa paripurna kanthi becik lan apik ya Bagong. Matur sembah sewu-nuwun Bu Kulun. Kulun kundur makayangan. Nggih. Nderekaken sugeng tindak Bu Kulun. Iya ya Bagong. Bathara Guru lan kundur makayangan kita tetep dadi diwaning para dewa Kresna Werkudara Janaka Semar bali marang Madyapada. Inggih ngestaken dhawuh paduka Hyang Adi Bu Kulun. Gak dumen duwe kuwasa kok kumawasa. Pemenang menang digo semenang menang. Anguwasa kinarya gedhe. Anten-antene menjang ora kewirangan to. Bagong jingkrak-jingkrak. Ha coba kok to. Kayu Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru kok digo tek-tek tok tek tok tek tok tek. Nek ora Bagong ora ora to. Nggih Kakang Trudo. Ah mulane kok sampeyan ngastu mulai nggih mboten sae, mboten prayogi dadosanipun. Kakang Trudo kula sampun ndodohi ngalepatan nggih. Mugi wangsul dateng Pakarti ingkang sae lan tansah njejegaken wonten ing kahyangan Surahalaya di manis acara guru. Samana jeneng apa ya? Dampiak. Oh, golek-golek seneng. Ngkurawake sore ora metu dampiak-dampiak. Nika karnaval. Oh, ya wis ya. Ya manunggal teng omah kula miwiti mbangun ndara. Ya Bagong. Thank you.
yang wis entuk syarat seranane. Aja nganti kendhat nggone tansah nyuwun ya Bagong. Nggih, Pak. Muga-muga rancak niring sambikala. Wiwit saka Purwa Madya Wusana tansah pinaring ana kawilujengan sangkarsaning dat Kang Murweng dat. Nggih. Sesuk nek wis paripurna dadi sarana. Papan iki ngentasake marang uriping para kawula saengga isa makarya kanthi becik lan apik. Nggih, pangestake dawuh. Durga mendhak kala sirna, iki dadi uduming gaweane Bagong tok. Ning dadi gaweane para panakawan nggone Bakadha bakal mbangun wewangunan ing dikarepake dening anakku si Bagong. Siapa? Purnaning gati. Wis bubar to, Pak? Wis. Aku kok isih kepengin pentas e. Sesuk. Liya dina. Ngedo nang kotak meneh terus. Wis ora apa-apa. Umpek-umpekan meneh. Purnaning gati Sura Sudrajan Kang Ratsuh Brasta tapi kula Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih. Kula pribadi lan kanca-kanca minangka dados rombongan kula nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Mugi-mugi sedaya pasugatan menika saged tinampi dening kersanipun para lenggah dene ya dereng. Kula namung budidaya benjang sageta sangkung sakit kembang sampun lampah. Ugi foto sesarengan kunjuk dumateng Komisaris Utama PT Maju Teknik Utama jajaran ugi jajaran Komisaris ugi pimpinan Ketua DPRD Kabupaten Ngawi ugi anggota kasumangkaken foto sesarengan kalian kidalang saderengipun Pak Mas Reng Kayun ing kalenggan dalem menika ugi jajaran pimpinan saking PT Maju Teknik Utama kasumangkaken kalenggan dalem menika foto sarangan kalian kisih nonugruhu Makaten enggal enggal menika kawiwitan foto sesarengan rumiyin wonten ing mangke salajengipun kepareng kadherekaken pratandha kinarya perwakaning gelar inggih wajecos dalun atas linggih pamasreng kayun dening Bapak Wakil Bupati Ngawi dumateng kidalang Seno Nugroho. Foto sampun kadherekaken kepareng panjenenganipun Bapak Wakil Bupati Ngawi keparangan masyarakat. Boleh kita beri aplaus tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu yang berbahagia. Matur pangapunten nuwun kalah gantar menika. Kanthi pekatan semoga dipun pirsani sesarengan. Gelar ringgit wacuca sedalu atas dening dalam kondang Ki Seno Nugroho saking Ngayogyakarta Hadi Ningrat. Kadherekaken wilujeng dalu wilujeng Hamir Sani. Nuwun kalanuwun wasana wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Oh,
ayatmu semurir kita balik. Tuyong ni kondo yong ni Sonya Purnomo Sasi gelar-gelar Purnomo Sidem. Hawi kena mastu silat meribang jagat karono silang dondo kau si sandik bisono sono sinamong lang lopis temas setan berlambai budu jenandur tutur katilo tulot tulat milap temparadio minur si tonggo pomo pramis koro karono giotim yang jaman burwo binar ditameng lalot omeng ketekap pasaran ing bebitu tan munenggeng pralambang matumbo-tumbo marmo banggung panggung panggunggung sang murweng boto sebebiar dumadining wayang guru purakan gondol inari rututik boso dungeng gunung musu roso yen inaraso yo karaos mulat sariro hang roso mandi berhindi roso rumongsung rumangsani lirjal mo ngilu koco jarwe pun sering nakup cang cari tu lo bejewis gemelar jeneng pageliran yaitu sejati namerik sani pageliran dingin purwo Suryo Chondro Darum yang ngartiko pinur boko jating kawoso sari ratri hanyi teri bawono purwo tekeng tuksino gilil kemanti temanda ditetangan yang dino sasi warsi windu kang sarto abad tedukulan tangkar tu pangkar kuyo siram gunggaya jahapati ngerembia Tadio padangin kutu-kutu malang atogo Belun monom yang belun tuyo Tadio beranan tanpa wicalan Padang terapangan nari sanggi pangrawi Ini ngarsa merbahani jagat Mungguin jagat mitan duk munguk-munguk Mungguin hangiran ibu kira pebang merengangah Lamun keeksi yayahan dilat Dilato bumi Soyo dangu Soyo dangu Sumunu sanggi pangarko Katun sama balak kenan kiri ngabang ismu jenar kabar bawah itu hari sang hilang basonto tanam tuh katun hijau royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucu ing gunung kini mulan gendaru kasir yang raban jono lenggat lenggut nganti koyo gunung maku domigo tanpa tawis dan selang kawlo dasi jenilan sama koyo bugo garap tegal sawai Anglur seluruh tangan pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiri ngerojo kayane sawane ono pirembagan somoro wangi sangi warga saya dangu saya inggil katon nari jagat pus katon melok dengan ini berapa lor gitu lebih tanggulon sinari jagat kang sama rebut yodo rebut tejo rebut kekuung para diridatan ono yang madani kekungin padukuhan yang peringapus putih tunggang dan padukuhan peringapus ke bawah ke perintah padukuhan yang karangka dempo sinten yang enggak madani padukuhan peringapus menikoto warnanya majani kelurah semar hingga ngeragil nenggi kelurah bagung
ya Ki Lurah Cepot, ya Ki Lurah Bawur. Terus aja Ki Lurah Bagong ngedeng lenggah madaning pendhapi padukuhan. Agelar sanggaring para kawula sak padukuhan. Nganti ora ping samudra pendaratan datang kantun. Rawuhipun Ki Lurah Semar Bodronoyo. Liwain teng Ngropo Ki Lurah Nalagaring. Datang kantun Ki Lurah Bang Petro. Ingkang sampun kepareng mapan lenggah madaning pendhaping padukuhan. Ing jawi kathah sanggaring para kawula ingkang samya mangarsa mersani Ki Lurah Bagong. Parandene mangkin nadyan sampun ketingal rawuhipun Ki Lurah Semar Bodronoyo. Ki Lurah Bagong dereng kepareng amedhar pangandikan. Nadyan sanggaring para kawula tidem jinem. Tanam ingkang samyanya bawa pangrantu dateng sabdane Ki Lurah Bagong. Dupi mula rawuhipun ing Ngropo dadya bombong inggalih Ki Lurah Bagong mila sigra merwani pangandikan kemanujining pangandika Ki Lurah Bagong ing dereng kababaring lisan. Oh.
Petang Otyono Miang Bandra Sarwarokmo Ranggeng Manek Noro Noro Wakto Banyo kang su merah kenyaring teco leliwa sisiring tadi oh wimbo kekondom re sasmintaning sun jagat wasisaning ubadara badara terada wilujeng pak selamat tekaku Bagong kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih bapak tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ana ing kasantosan dipun sekecakaken anggenipun lenggah bapak ora kurang kepenak nggonku mapan ana ing pendhapamu iki lah kok pendhapa kok saya apik pengestune pak kula ragati iya
pendopo kok separuh gendeng, separuh plastik. Membanggakan wong tua kowe. Niki seni, Pak. Ampun diukur perkara elek apike ning niki mergo saka kekuatan kula mung kaya ngoten. Iya. Sing baku kula wargamu slamet. Pangestunipun wilujeng, Pak. Kamas gareng bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, slamet tek aku. Ana ing pendopo kene. Ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tua tampan ana ya, Gong. Kula pun dienggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Kamas Petruk kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa cah bagus pangestune masmu tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kejaba saka kowe aku arep takon, Gong. Takon napa, Mas? Sing ngerusak iringan iki mau sapa? Ngerusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya iki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer ponokawan kok gendinge alus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayoe teko. Ha kuwi jenenge kowe kuwi apa orang izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin. Habis telat. Wis muni kok lagi izin. Karena kan madosi sampai ini ku angel ya. Bagong dalam, Pak. Aku ki kaget. Bareng aku tekan pendapamu kene lah kok. Kuwi sapa neng burimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong. Sapa, Gong? Bapak paling kali wayahe nggih. Putuku sing endi? Niki anak kula, Pak. Loh. Sapa? Iwan. Lah kok aku ora tau weruh, kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasa wae kaya ewoh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk, Eyang. Putuku cah bagus. Handang lemu kaya ngono. Sesuk meneh nek nyandangi sing apik ya tole. Klambine batik, kathoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjo, Pak De. Ya. Pangestune Pak De tampan ana ya, Wan. Kula pundi gajimat paripe ndayana ing kasantosan, Pak De. Wah, kok le iso omong rung suwe apa ya? Pak De Petro kula ngaturaken sembah mah bekti kula konjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De tampan ana. Kula pundi gajimat paripe ndayana ing kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Loh. Ora saru ta. Bapak kula suwuni ra tau ngekeki, Pak De. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek to dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ing pringapus kene ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong? Kok kaya wigati banget. Kaya ana sing wigati sing arep tak kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyuwun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak lek arek omong iki? Ora sawedi wong aku ki bapakmu, nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service.
dengkel atas kok bapaknya udah cek cleaning service kira. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to arep ngopo to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon. Loro lek ku arep ngomongke kepiye? Wis ora usah pikiring ori ngogo. Tok kandake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lek ku adus keringet, sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yoso apa tole? Apa ya jenenge nek basa Jawane iki? Babrik. Babrik iki aku wis tau rono, Truk. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong karang pradesan kene mergo ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo mitra kawruh lan sapiturute. Ha. Wis terus-terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi neng papan kene mbuh mengko dadine wujute apa kuwi urung terencana neng pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tarewangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong ki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugraning Gusti ambok taun ana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan ki mergo menungsa budidaya sinar tandonga nyuwun kanugrahaning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ha iya bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora arep kanggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik ora, Pak. Ning papan iki arep kanggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut neng nyambut gawe neng kene iso dadi sarana pangupa boganing para kawula, Pak. Weh. Apik kuwi apik, Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tengenku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho, Gong. Kowe rasa kuwatir, Tru. Rasa kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung, aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Ha. Gegayuhanku sing kaya ngono mau, Bapak. Nayog yani menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra, Andra. Bener kese, bener kese. Ora ngawur. Andra ingkang puswitorum. Kasiring samirana mre ong sekar kadu Maweraras renaling driya oh.
gek sadulita mel mel. Syukur dole. Lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe. Ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dumeh kuwi iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayuk Yani, ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang pepunden Pandhawa. Jernyatane kowe karo kuwi minangka dadi minangka dadi ponokawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya, iya. Pun wonten napa jenenge niku? Tanda-tanda ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buahe duwe gegayuhan sing apik, niku wis ora bakal digawe angel. Mesthi ora mesthi gampang gone nyuwuni diparilaing para pepundhen Pandhawa. Iya, syukur. Apa ana sing wis tok celuluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sopo? Ndara Janaka. Lan Ndara Janaka sampun nayog yani menapa ing dadi karepe Bagong. Ya syukur, syukur. Lah terus aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak. Wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak iki sepira. Bondo donyamu iki sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho.